Santri pekok gedang mluthuk. Tinggal menika kelataran panjenengan Pak Ropi Sukijang bidal wonten Lemabang Desa Ngasem Lemabang Imbang Lamongan. Sinabi total tukon bako melekan. Pak Ropi Sukijang sepisan malih kula bali pun katalben tanggal 21 bulan 10 kangge Jamatayub monggo baksul wonten kayen dalem Pak Sofi. Ibu Sofi tanggal 21 bulan 10 muga-muga citerang aja lu terang rong dikono sop bar kuwi banjir yo wes. Perawan-perawan bersih durung nate ketemu. preman pengen tobatan ben oleh bojo sing iman tobat kapok lebok kadang lurus kadang menggok dongakno ben kapok aku pengen oleh eno wis taun-taunan aku oleh dadi preman pengen tobatan ben oleh bojo sing iman. Aku iki jek perawan lo mas temen apa sih? durung nate ketemu tak rewangi sarungan gawe songko assalamualaikum jawabi waalaikumsalam waduh tangi turu
tidak karuan. Mau bengi ngopo aku juga tidak paham. Koyone rong tuwa ning kok aku gampang lali. Awakku teles kabeh apa ku syukur kali. Efek gedang kluthuk sirahmu mat mantuk-mantuk. Tak kira tayuban sepul pitik padha kluruk. Tiwas aku joget goyangane kloket-kloket. Lani ngelih aku sang wayang penyet. Tok gedang lutok, tok gedang lutok, gedang sepet gedang susu. Tok gedang lutok, tok gedang lutok, gedang lutok, gedang rojo, gedang serial.